pancen penak tenan digoyangke iki. Saya ling goyangke nang Semarang jan. Iso lenggut-lenggut. Apa? Apa kowe? Iki gending goyang Semarang, pancen apik tenan. Dirungokke penak. Saya wiagane ketok kompak. Doa dong. Wis. Dia anak siji wis gedhe mongko wedok iki judeg suwe-suwe. Sing jenenge Satru Mungking Cangklakan kae apa ya iki apa ya? Satru Mungking Cangklakan iki tak rasane tak goleki mung 8 Apa ing rambut sing nang kelek apa ya kuwi jenenge. Tegese ngreseni mbok menawa kuwi ngono kuwi. Dadi wong tuwa nek ora ngati-ati iso ajur anakku sesuk ki. Apa? Tenan nek jaman iki nek ora ngati-ati wis iso ngremukke wong tua tenan. Mongko polahe bocah kaya ngono. Lah tenan kok. Wis. Nek dikandhani ora nggugu cah saiki. Rambut dawa-dawa dikethok. Bareng kecendaken bingung. Kanggo gelungan tiba nang dalan. Ah wis cilaka kuwi. Dikandhani ora kena. Lambe apik-apik diabang. Malah kaya wong gejongor. Ketok ndobleh banget. Alis tambahi. Idep tambahi. Bareng klilipen neracos. Nek kandhane ya ora nggugu. Wong tuwa darani juweh. Nek ya men. Ben tak uja wae kok anakku iki. Mbiyen kok ya tiru mbokne nek iki mbiyen. Nek lambene iki tiru mbokne. Nek jedir iki. Nek detek piadeke tiru aku. Dhuwur. Iki akeh wong do seneng nek kok ngono. Apa? Seneng. Coba tak undangi. Nduk. Kene dene. Kenapa, Pak? Kok gunang grenengket mau ki? Aku ki jan wis omong kok. Lah nggih kok ndadak Ngenteni kowe teko ora ora ngomong selak rusak ndekku. ngandhake idep, ngandhake lambe barang iki lambene sapa, Pak? Ayo lambemu kuwi. Napa ta, Pak, lambe? Ngrasake kowe iki ra judeg aku saiki. Jedeke pripun? Kuwi sik ngajari lambe tok nang abang-abang barang sapa? Jare zaman kemajuan, Pak, nek ra ngene ra maju. Kemajuan kuwi pipi barang tok abang kok ngono. Kokean malah kaya Bagong. Niki ki ra tak abang, Pak. Dasar abang dhewe kok. Kuwi cilik ya. Heeh. Kuwi alis. Malah tok cukur sing asline. Iki saiki tok ganti angus kuwi. Sing pundi? Kuwi Sing angus nyukur ki wajan. sapa? Idep. Tok dadi nyrodok-nyrodok ngono kuwi ben apa? Bek metenggeng ngono niku lho, Pak. Mek apik ngoten lho. Nek nyocok ben lara napa? Ya Wis ora ora. usah dingonokke kuwi, yang asli wae. Apa-apa ki nek persaja ki awet, ngerti ra? Hane nek kae penyanyi-penyanyi kan nyatane ya ngoten kok, Pak. Ya, Aku kuwi mek sing tiru-tiru sithike. Kowe sing tak tiru ya penyanyi. Ha ben piye ngono, Pak? Kak ya ora usah niru penyanyi wong kaya awake dhewe iki sing lumrah wae. Tegese maju ya maju ning aja nganti kemajon. Ngono. Niki ki nggih mboten, Pak. Iki ki mek setitik, mek tak nggo piye ngono lho, Pak. Kuwi rok ya kok ngono kuwi piye? Lah sik mundhut ki lak jenengan ta, Pak? Wingi. Ora kotok sembret sesisih iki ben ngapa kuwi? Sik mundhut ki sampeyan raku. Kuwi nek tok nggon jangkah yen ngono kuwi ben merangsang napa? Sik dimrangsangi ki sapa? Apa bapakne ben merangsang? Ora, Pak. Sampeyan ya piye ta wong nukok-nukokke dhewe kok lali. Ya coba. Ya kelingan Ibu. Aku dunake ngragas enak. Anggragas suara Ya Pak. ben jak anakku alon ya kok. Kok anak kwalon piye ta, Pak? Udu apa? Anake dhewe kok kwalon, genah wong anake dhewe kok Aku iki lalen bareng tuwa iki. Oh, lan ndrawasi iki. Tenan wis muni urung ya aku bareng tuwa iki janetan kok. Wis. Pak, Ngapa? mbok aku dipundhuti kae lho, Pak. Piye tukoke apa? Kae lho, rok sak apik, modal sak kae lho, Pak. Sing rok sing nang dhuwur dengkul apa? Ya ora kae lho kae, sik cemantan-cemantan nang toko kae lho, Pak. Oh, sik lorek-lorek apa? Heeh. Ndak darani jaran kowe. Kok Tuku ku sing klir sing apik wae. kok lorek kok njuk jaran iki piye, Pak? Jaran lorek. Ah, wong kelire apik ngono. Nek sing apik wae. Wes ngati
hati-hati nang maki manut wong tuwa. Lah aku kira ya karo ngedep dagangan to, Pak. Dagangane tambah-tambah ya, Pak, ben supaya gede ngono. Wong aku ya ora tau lunga kok. Lagi fokus ya, Pak. Wis tak siapin kan anu. Barang sih. Permisi, Pak, kok malah dipringi sih? sapa Pak kasih mringisi? Napa to njaba? Nuwun. Kula nuwun. Oh, ana tamu, Nak. Mangga, mangga. Kring. Nggo Mangga. becak wangune. Nggo becak. Mboten apa, Pak? Tukang becak adate apa ya? Nuwun. Ngakno kuwi. Mangga, mangga. Rada minggir ndak kesampluk lawang. Nuwun. Wah, kena kowe. Ih, Wah, kene. Duh, dah ngapa kok ongkel-ongkel lawang kene. Aduh, kene. Wis ora apa-apa. Wis kene ora apa-apa, mlebu kabeh kene. nuwun, Pak. Ya. Aku durung tau srawung. Sopo kowe, Le? Mila nembe sepindah menika kula sowan pandhunun Bapak. Iya. Ih, saderengipun kula sowan mriki Heeh. sepindah tuwi kasugenganipun Bapak. Genep aturmu. Ingkang kaping kalihipun Iya. kula menika ngwantunaken sowan mriki. Waduh, tok wanek. Boten wonten malih kejawi namung Iya. rehning. Iya. Ujanan wae no. Kok Jujur. le ngendika kok. Kula menika semerep lan kula gatosaken tiap dintenipun, Tiap hari. Pak. saben dintenipun. Iya. Menika kok sareng kula taliti ingkang premeti Ya wis ben nang wae iki rada menawi tindak saking mriki kondur kok mlebet mriki. Menika jebolipun Jebulipun. piye? Antek radong. Kowe arep omong apa kok dawa banget kuwi? piyantun putri ingkang angsring tindak wonten peken mande lajeng wangsul santenipun. Heeh. Menika kok mlebetipun wonten mriki pramila kula sowan bapak menika ningali nami ingkang wonten Jawi menika wau kok wonten gambar ingkang melet menika menawa gambaripun bapak. Ngawur wae. Tamu kok urung-urung. Kae iki njagani tamune. Dadi aku ki duwe penuwun supaya tamuku ki sok kaya gambar sing nang ngarepan kuwi. Ngono lho. Kok ndara tasih tegese nyata duwe tamu kaya Lajeng sanginggilipun wonten ingkang melet menika wau kok wonten nami Buang Hadi Prayitna. aku. Oh iya. Namung mboten wonten tuan nyonya ngaten mboten namung Hadi Prayitna. Wis nyakup dadi wis lanang wadon jenenge kaya ngono kuwi kabeh. Lah kowe sapa jenengmu? Kula pun Joni. Lho nek nggon aku ki kirik Jone iki. Lapas menika dados pandangan kula sawan mriki kepanggih kalian ingkang putra, bapak ingkang cementel wonten lawang kala wau. Kula ingkang sowan. Duh, nek ngono kok ming sak grup. Iya. Joni. Sampun kula aturaken sepilah duwi kasenganipun bapak kaping kalih Iya. ngaturaken sedaya lepat Iya. bilih wonten kalepatan atur kula ingkang badhe kula aturaken samangke. Estunipun mekaten, Pak. Iya. Piye kok mempeng banget. Ingkang awrat menika menawi panggenan katresnan. Kowe iki nggagas katresnan. Iya. Iya. Jalaran saking kulino menika pranyata semboyan tiang sepuh ingkang ngantos dumugi benjing mbok menauhi menika. Sing uni-unine piye? Witing tresna jalaran saka kulino. Menika menawi semboyan cinta. Wah. Nepanan gending witing klapa jawata ing Artrapada. Pinter tenan. Witing gatel jalaran ora adus. Cah kok tekan semono Witing pangertene. gumun dadi pinter, gumun dadi nyelidiki sinau. Wah, duh kowe iki cah apa ya? Kula tasih kuliah, Pak.
kuliah. Bisa mboten-mbotenipun sampun nyambi nyepeng kantor pos. Cakep kowe lho. Cakep. Lho, tegesipun kula menika sering ndandosi ingkang risak menika kula tukang batu. Wah. Tegese senajan tukang batu. Kula kangge praktek. Kowe duwe keahlian. Nek jurusan kula wonten bagian gedung-gedung. Kuwi gawe Iya, apa ngedol? di maklar ngaten iki. Syukur. Ora apa-apa pegawean kuwi kabeh apik. Entah. Dene. Iya, lajeng Kowe jenengmu Joni. Joni. Aku teko dene arep ngopo? Iya ingkang kula aturaken wau sampun kula aturaken mbok bilih bapak menawa dereng nampi saluka utawi. Pak, niki mbokane, Pak. Ling rembug saloka mengko dhisik ya. Iki dombe sik iki. Mbok sampun repot-repot Wes, ora. panjenengan ratine Wes, putih. Ah menika. Wes iki wedang putih anyep. Kok utang. Kowe mang apa surna wae? Mboten ngoten, Ngirit. Pak. Nang ngunjuk wonten mlebet menawa wonten Jawi. Nang jaba. Mengko nek nang jero mutai. Tapi iki omahku ki isih anyar. Engko nek nganti teng celoneh ora apik engko ndak dadiane. Mula sapa tamu sing dene tak gawe tertib. Nang kene muni mung ana alasan mung digusek-gusek kendang barang ngono kuwi. Sing sakjane dombe. Kuwi ora oleh to ngono kuwi ya. Nek ngombe nang jaba. Nggih, matur nuwun. Ya. Nggih, menika. Iki- Kok repot-repot dhek mbok Iki sampun. panganane iki. Monggo lho Mas Nggih, menunjuk nggih, niki. nggih. Iki panganan iki. Wis tak pangan. Nggih, sampun matur nuwun. Ya. Dene kula sampun kumolancang. Ora apa-apa aku iki. Niki menawi bapak sampun dados mersepuh. Lho menawa janipun kula menawa matur ngaten lho, kula sampun bapak sampun nyandi. Ora tak gagas atune. Dadi kowe ganyi kok ngono kuwi aku ora ngerti aku. Piye? Iya saking paksani bapak. Sing cetha wae matur nang ngersane Rama kuwi. Kula anggap bapak menika camer, Camer iki. calon mersepuh. Calon mersepuh nak camer. Ya. Amene calon wedono kula mboten wantun. Aja kuwi ndak. Ndak. Kanjenge engko ndak ora. Wis saiki liyane kuwi wae. Sepindah tugas dengan bapak Yo, ket mau kok kaya ngono. saking anu dados kami srogolen ngaten lho menawi badhe matur. Kami totolen. Menapa menapa, Pak? Notol panganan ya ora ono ya. Ora usah notol. Ayo notol apa kowe? Iya kaping ndokipun Iya. Apa? utawi tiganipun. Oh, kaping telune. Iya, tiganipun. Piye? Badhe ngebun-nebun injang jejawah sonten. Kowe Mbok bilih kang putra menawa dereng wonten ingkang gadah. Duh, le telat kowe le. Telat malah saged pamit. Le mundene kasep. Anakku wis ana sik duwe. Wah, wis mesake kowe edan banget. Tegesipun ingkang gadah menika maksud kula. Maksud ki apa? Yen saking fasihipun ta. Ya mung mergo ketangga runtumu kuwi kok basa-basa. Pareng, Bapak. Lho mengko dhisik. Pareng ngunjuk menika maksud kula ngaten. Tak kira arep minggat ora to. Iya. Ah, seneng aku ndek tamu kowe. Kowe terange arep kepengin ngepek anakku. Mbok bilih ingkang putra menawa dereng wonten ingkang mengkoni. Wah. Tetembungamu Tasih radi kina, awit kula menyesuaikan bapak menawa tasih tiyang kina. oh iya. Menawa badhe kangge kula nggih sisian. Oh, aja. Nek mung tok sisi terus aja. Nek iso pek ing bojo. Kuwi panjangkane wong tuwa. Iki Nek mung tok nggo sisian aku ora oleh. Menawi bapak nyuwun prisa kula nyambut damel, nggih sampun nyambut damel. Kowe wis nyambut gawe. Nyambut gawe apa le? Nggih kula aturaken wae. Kuwi mau laden tukang batu. Sampeyan. Udu. Pratek menika. Oh. Ning kula tasih nyambi kalian sekolah. Sekolah. Iya. Karo nyambut Kula gawe. iman-iman to menawa cita-cita kok, Pak. Mongko bocah saiki nek ora sekolah dadi cah apa? Banyu ki mawon saged sekolah. Bubuk jagonge mlaku kok saiki ngono. Edan banget. Dados Kowe je sekolah nyambi nyambut gawe. Iki. Mangke tur awon-awon kula menawa nggih sampun gadah griya mboten ketan nyewa. Dadi anakku ki sok atau Nanging kelaran mboten lebetipun sampun persiapan. Lho, wong rumah tangga iki persiapan ana meja kursi,
sedayanipun lajeng menapa sampun lengkap kemawon menawa wonten toko sampun pun siapaken. Ning omahmu urung. Dereng gadah bojo. Ning sok nek wis ndek bojo, Cita-cita ra ngerti. ning ming cita-cita, kelakon lan ora niki ora ngerti. Mbok pilih. Ning panjangkane wong tuwa ya Le ya. Ana mukur. Panjangkone mukur. Aku arep jongko raimu Le. Tegese gegayuane wong tuwa. Kuwi nek iso anak ki entuk bocah ya sing prenah, sing wis nyambut gawe, bocah sing tumata uripe ngono lho. Ngerti ta? Bener. Ning tak sawang kowe kuwi. Waduh, malah bruwet, Pak. Bab sawang menika menawi mboten pun anu griya menika dados reget. Nek sawangku tok pangan piye Le? Tegese tak titih preso kowe iki pancen bocah sing genah, cah apik. Kula menika medal mergi. Kula menika nembung menapa wontenipun tiyang kula menika tiyang sampun kabur kanginan. Lho, kowe metu saka apa nek ngono? Terah lesus. Lho, kowe iki aslimu saka Menawi asli menika bapak menika saking Surabaya, malah ibu saking luar negeri. Wah, ngendi? Korea. Korea. Banyumas. Oh, kuwi Korea. Oh, Korea. Ya, ora apa-apa. Lah kuwi terus anak-anak kowe kuwi. Ya, Anak iki kula. kowe arep ngepek anakku wis mantep tenan. Nggih, sampun. Coba tak takoni. Kowe seneng anakku kuwi Iki sing paling tok senengi apane? Coba. sedaya. Lho, Sedaya. tegese tresnamu kuwi rombongan to. Nggih, sedaya kula tresnani mboten namung nyenil. Bojoku saiki ketok apik, ketok ayu. Iya. Ngono to? Sedaya pokokipun. Sok ki calone nek wis tuwa bakal elek kowe apa ya seneng? Kula kinten menawi bab elek menawa bapak kemawon sakmene sampun elek, sampun tuwa. Ah semono uga. Ya. Wong ki saiki bagus sok bakal ala. Isi. Anak Mboten. umpama saiki ki wong ala jusuk ki rupane kaya Mboten. apa wis. Kula pokokipun badhe ngaten badhe Wis. kula nggih kados pengendikanipun penasihat ular-ular mantu. Iya, piye? Kaken-kaken ninen-ninen. Kanjeng Rama buang. Iya. Tegese tok ngusak enteke. Iya, timbang ngingu brengos kula no terima ngingu bojo. Anakku. Wah, ya. Nak, Kula, Pak. kene dene ya. Pripun? Iki kowe iki krasa ora atimu ki. Ya mboten kok keras pripun ta Bapak ki? Kok ora perasanan ya? Ya ngene, Jeng. Lho engko le jengkira ya mengko urung-urung kok jeng. Urung kok njur jeng ki. Ah sing deg-degan aku kuwi. Iki ngene. Siap nawe kamar. Arep nglalu bocah iki. Tegese kamar tamu tinggo rembugan. Lah niki ket wau pun siap kok. Iki ngene, kowe iki arep di wengku karo pangeran Alit iki. Momo Pak aku nek diwengku. Ndak lara Pak. Lho, tegese arep dipundhut garwa. Iki ya tok pikir tenan Jeng dadi aku ora maksa wong ki nek maksa cinta kok dipaksa itu tidak Ora oh, kena. kita sama muda begitulah. Ya, Maju sekali Pak ini ngomongnya. Kon rada maju tak tetekane untune. Kowe tok pikir saya tidak maksa karena cinta itu love is blue. Nah, Cinta adalah biru, mula kok pikir tenan sing luas, biru itu lautan, pikiran sing luas. Kayak Masa piye iki piye? elek rupane katresnan. Weh. Kuwi ya ngene ya nak ya. Kowe gelem mo. Sakniki kula manut Bapak pripun? Idep-idep ngladeni garangan ya. Lah kula Pak. Wis sira ngoten Pak, nggih to. Nek nak Bapak niku marengake, Ora kula apa-apa. ya nderek. Wah, Nek nak ora ya ora ngono lho Pak. pangajab ya nak sing tak impek-impekke saben dina aku ki iso duwe mantu kaya ngene iki. Bab iki mesti Yo nyoba. Ketane, upamane Pak. bapak wis kersa, wis entuk karo kowe tak tempuh, jur opo panjalukmu Nah, ya Jeng? kowe njaluk apa? Oh ngene nggih, Pak. Ning mesti ora iso nuruti calon Ora iki. Pak. Kali Ora, aku toh. duwe. Mboten. Weh, aku jalukno aku kali ya men. Takok duwe kali barang. Lah niki nggih to. Sesuk aku dadi manten ta Pak. Oh, piye? Aku wis duwe sing tukang paes Pak Sip.
tukang paes. Permintaane mung tukang paes. Aja. Kowe bakal tak tekokke Wes. liontin nggih Pak nggih. Dinggo napa? Peningset liontin sapi. Iya. Soale kula tukang guling, nggih ta? Ora apa-apa. Aku seneng Piman. Kowe sok ora usah dipaesi, ya. Wis kaya ngono kuwi wis aku seneng ndak do pangling malan. Kuwi ya pancen iki wis dadi Lah ngombe nggih Pak. Kon iki kaget. ora leh ngombe jabak kana. Deleke ngombe nang kene suruput-suruput. Soale kula kayak ngerti, Pak. Heeh, piye? Pas apik tenan. Ayo. Asmane bubut ya lho, Pak. Lah ya engko dhisik ta. Engko dhisik. Kuwi bab tukang paes ki wis dibomburi. Aku tur ya. Menika nyun sewu Pak kangge Bapak rumiyin menika. Wadah apa iki? Menika Tak cakote. Pak, Duh, menika bakal wah, bakal apa iki? kangge setelan Bapak. Namung Wah, bedel. nggih bagur. Lho, Pak, kunjungane wis apik ta, Pak? Aduh. Ndekno di plastik apik banget. Kula semerep nih Bapak gadah garam. Terus kangge buntul garam. Apa kuwi? Bagur. Oh, kene nak wis ya kuwi pancen pesti jodohmu. Senajan piye wae wis ora iso tok selaki kuwi. Ya ayo Dik, nek anu ya ayo Dik. Ayo arep ndi? Nggih, mangke riyen kok bol. Tanah dinah iki terus nyoh. Oh, kok Wis enak. aja kesusu tampet ya. Ampeten. Njur sis, kula menika kepengin badhe ngertosi sebab grup kula saking mahasiswa niki kathah. Arep tok tekake ndene. Lho kok dipun tekak mangke malah tamunipun pejah sedaya. Arep tok piye apike? Kula datengaken mriki. Arep tok Kula namung gadah undangi ngono to. dados mangke undangan kalian undanganipun Bapak menika kedah dipun gathukaken amrih mboten kewirangan ingkang ewu. Oh, ora ngono. Kula wonten kawan ewu gangsal atus sing kula undang. Walah. Pak, mboten samawon, Pak. Mangke lewo nang lapangan. Ora apa-apa, iki sesuk mbeleh gajah 7. Lho, menika saking akrab kula to, Pak. Oh, nek iso kira ya sak donya iki kok undangi dadi aku njur mingkat. Iya. Apa mantu pisan njur jatuh. Ning labuhe cah kaya entut. Nek kowe iki bagus iki tak turuti lewat jan. Aku iki aja ming bocah ming iki aku moh tenan. Sampun kuatos. Ora iso. Bapak rakyat menika mangke Bapak. Loh. Ayo mesti nek kowe wis duwe apa kowe kuwi wah. Wis ya benak. Ampun. Nggo bunek-bunek ya. Kon main tenda menapa nyewa. Kowe sing nyewa. Sedayanipun kula. Sebab kula tanggal jawab kalian putra. Wah, engko gek meng tok utangke. Wis dadi nyaur aku. Bab utang menika kula lengganan. Oh, ora ngono. Ya siap-siap sesuk iki ngiris awak dene. Pakaianmu sing nganggo kae rok sing dawa banget sing nganti kena nggo nyapu wae. Ya. Pun monggo mawon sak kesane. Sing baku kula nyuwun niku kok. Les salin ping 4. Wong kuwi ya ming pakaian sewan. Ya. Monggo rung karo anek onten niku, Pak. Esuk matamu ya di cek ya. Ah niku, Pak, urung-urung wis kok ngono kasare. Ora apa-apa bocah rupane kaya ngono kan ora apa. Ya wis kowe kuwi mantep undangan mangke kula menapa-menapa kula. Iki apike nanggap apa? Tegese dienggo ngrameke pahargyan dhaupmu kuwi. Lah nggih. Gamelan to. Piye? Uyon-uyon to. Uyon-uyon. Sindene sapa apike? Sintenipun sinten Bapak to sampeyan. Ayo njupuk saka kene wae. Entah wis kuwi. Isi. Wis uyon-uyon karo tarian-tarian. Menika tak saking Bapak lah kula. Lho kowe. Tamu kula nek uyon-uyon kurang seneng. Lah kowe arep nganggo apa? Benz. Kalau diskonan niku, Pak. Kuwi piye? Disawang kaya ngoten. Saking luar negeri. Menawi ben no piyambak ning nek ana kancane dadi tambahi es Benz ngaten. Oh, kuwi sekolah negeri. Penyanyinipun mangke kula sampun. Kowe menyanyi. Mboten kula namung undang. Nggih. Wis, kuwi tenan. Nggih, lajeng mangke kula sowan mriki malih, kula sak nyun pamit. Kene. Kene, Kene. Pak. Kowe ngerti ora? Junaidi tekane dene mau wis gedhong urung. Mumpun, Pak, kula pendhong. Kowe iki arep dipek. Nggih pun kula lakonane rupane kaya ngaten niku nggih pun jenengan lho, Pak. Ayo nek kowe iki sing tok inceng malah mung sing rupa kaya ngono kuwi. Tinimbangane apik mangke mek dadi rebuti wong kok, Pak. Wis trima sik ala wae. Wo, jan semboyanmu katok tenan nek iki. Milih sing ala ben aja dirayah wong ngono to. Nggih.
Ya, aku mbiyen kleru nek ngono milih ibumu ki sing ayu dadi Jatirayah, dadi aku malah peringisan. Keterangane ndek bojo ayu ki mung goleke tangga-tangga ya. Nggih ta, Pak? Aku ora kelingan kok Pak soalé. Wah, bener omongmu kuwi. Wis. Saiki ngaten Wis, monpang temen. lho. Doleran kita wis kesel kok le. Ayo mengko dhisik tegese ubo rampe iki wis tok siape kabeh Nika pun durung. persiape Sing ten kanggo ringke. penganten kuwi. Kuwi sandangan-sandangan jarik wis tok wiru urung. Kula ki ra seneng Pak nek sandangane sing kae. Aku ki njaluk sing apik meneh. Oh iya iya sing apik tak tukoke. Nek njapit ki aja nganggo kono kae japit tegesan tok nggo njapit wiruron. Wah, sik pendhiti rak nggih jenengan to Pak wingi. Oh iya ya. Kok aku Kali. sing goblok malah aku nek ngono ya. Edan ki. Wes kae jarike kae kowe milih sing kae. Nggih. Latar sik, putih? Nggih nika sak apik nika. Oh, latar ireng mo. Ah sesuk bapak sing agem bebet. Oh iya, wis saiki wis yo. Saniki nariyin jenengan. Upo rampe wis komplit, saiki ngaso. Ah nggih, tak siapke nih. Senengane bapak. Iya, ayo. Nggih. Le, Jo, Napa, Bu? kowe iki ageke apa to mbok kene? Nang mburi ya meng gawe-gawe kayu terus wae. Ngopo, Bu? Aku ki meng ngarep takon karo kowe. Kowe iki kelingan lungane bapakmu kae wiwit dina apa to ya? Nara kleru kaya dek dina Selasa Kliwon, Bu. Selasa Kliwon mongko iki wis Jemuah Kliwon. Wis pirang dina kuwi? Ya durung suwe, Bu. Pamite rak arep blonjo ngono to bapak kuwi. Lho kok blonjo takon kekulak Ya, Lek nggawa dhuwit ki ora sethithik bapakmu ki. Takon kekulak sebab dagangane entek. oh, rak ngono. Lho, sing tak gumuni ngono, nek bapakmu ki mbok menawa ning dalan ki nemu alangan. Ki mestine wong sprana-sprene ya ana kabare. Lah kuwi mesti ana kabar mbok menawa bapak ana alangan. Nah iya to. Nak lunga adoh mesti kudu pamit to kuwi. Lho lah ya nek le pamit ki pamit wong pancen tak kongkon je kowe iki piye to? Oh lah ya nek dikongkon kuwi rak maksude ming kongkon kon blonjo. Ning nek upamane duwe tujuan liya meneh ngono kuwi lho, maksude rak pamit karo ibu. Kudune. Kudune. Ning iki kok tanpa ana kabar apa-apa, mongko durung mulih. Apa ya bingung dalane wong takon ning Pekalongan. Nek ukure iki ora wong wis adate iki mrono. Apa nek mampir nang gone kancane? Rak ya ora to. Ya ora. Mampir rak ya mesine iki ora suwe wong wis pirang-pirang dina kok ora mulih. Aku ki sing tak watirke wong bapakmu ki nggawa dhuwit. Mbok menawa engko nek ning dalan ki ana apa-apa, Nah, aku karo kowe nganti ora ngerti. Bapakmu kuwi rak ya kepiye mesake to? kamangka kahanan ki werna-werna to, Nah. pamane dalan dibegal wong, duwite kuwi mau. Mulane Sing kelangan kuwi. sapa rak ya ming kowe karo bapak. Ya ming getonku kok maune ora tak kon ngetutke kowe ngono. Wong pincang ki kon ngetutke, Bu. Loh, wong ngetutke wong lungan kok bab pincang. Pincang ki rak ming sikil to? Ayo. Nah, sing ngetutke ki rak karepe. Sikil ki rak ora melu karep to. Oh, maksude nanti-nanti nunggang kendaraan wong sangu duwe Masa toke. kok meng sikil kok ngono kok diumuk kong dasare sikil kurang we kok. Biyen ki Aku piye? ya aku dhewe ya ora ngerti to. Kok iso dadi duwe anak sikil kok ngene iki mbiyen ning gawe Aku piye? dhewe ora ngerti. Kuwi kok celemongan to kowe nek omong. Kowe iki wis gedhe kok iso ora ngerti ki kepiye. Lah ya duwe anak kok duwe ciri kok ngene iki mbiyen-mbiyen iki kepiye aku takon karo ibu ki piye? Lah ya wong ora ngerti wong kuwi karepe sing gawe urip kok bol nyalahke wong tuwa. Gek sok aku ora payu rabi wong niki. Ora payu rabi ya ora rabi to. Apike ngepek sapa ya?
ngepek Mbah Kromo kaya ngono. Dadi anakmu adintuke Mbah Kromo sing entek untune kae. Wong bebojoan ki waton padha senenge. Ora kok ming njut kowe nyawang Mbah Kromo wis tuwa kowe isih enom. Arep kowe isih enom nek kowe ora memenuhi syaratmu kaya ngono kuwi njur piye? Ning apike Bu, kowe iki nak nukokke pakaian aku kok werna-werna to. Nukokke kathok dawa kok dumes sikile dawa cendak ya digawe dawa cendak ki piye? Lho, engko dikira ibune iki ora ngerti karepmu. Ayo kowe milih dhewe. Apa sing cendhek kabeh? Oh, dadi entuk ngampret kae ya. Ora, nek kathok sing cendhek kabeh, engko sikile sing siji dilongi sisan, ngono apa piye? Ya dadi rang duwe sikil. Rumas aku kok ming ngono wae, mbok ya tuku dhewe. Wong wis gedhe. Nak tuku kathok kae dienggo nggono apa, Bu? Hah? Nak tuku kathok kae dienggo nggono apa? Lah nggon gundul. Kowe Lha wong cah wis gedhe kok tuku dadak takon. iso kleru kowe ngulungke meneh ngakune kathok kok androk kok dinehke aku mbasan tak coba lho kok isis. Ha ming kleru kok ya kae mbok menawa lali. Lendondom iki lali dadi terusan. Nganu ya, Bu. Sesuk bapak anak mulih. Mbok ya tuku meja kursi sing apik ora mengamben terus kok ngene iki piye, Bu? Kula nuwun. Lho. Sapa ya? Ana wong wedok teko. Kula, Bu. Monggo-monggo. Lah malah Pangen apa, Mbak? iki kanca lawas. Kene, Mak, Mbak. Nanti Mak. Karo Monggo, sapa iki? Mak? Piyambake, Mbak. Dhewe wae. Injih. Niki ampun ten riku riki niku nggih dagangan kok mang lingguhi. Mboten wong kula men namung adeng ngenten kok dereng linggo, Dik. Kula kinten nak pun lingguh can semoten niku ta dhuwure. Dereng Kene nggih. linggo kene. Ya dhewe ta iki mau. Injih. Kok sajak ana perlu kadingaren ta iku adate ora tau. Anu Mbak. Minjing ben kula aturi tindak panganan kula. Napa to? Anu, dak-dak iki arep dadi manten ning kula nyuwun. Oh, ngono to. Ngemasi Mbak Put mawon. Ayo kena wae to. Ning ya kuwi aku isane ming kaya ngono kae awake wis tau peso to? Sampun, Mbak. Aku dek maesi karo kidulmu kae. Injih. Trima. Terima wong saya, Mbak. Kula nuwun. Wah, malah bapak nusul. Iki kok Kula dadi nuwun. Dlidir ki. Kale bapake to niki. Wah, Berarti bocah lar- tak dadi manten malah lunga wae. Kula tinggal ten mrika mawon. Aku kuwatir nek kowe bablas terus piye sesuk dadi manten sapa? Kanggo bapak kalih anu, kalih. Monggo Pak niki. Wah, Tegar iki. kowe dene ta? Dene kula iki ning anu wae. Pak. Ngapa? Niki ya kepeksa kula iki dadi manten nika niku. Aja peksa piye? Ah wong ya rupane kok ngoten to Pak, kula iki jane piye? Wis ora usah dimatke nggon rupa. Sing penting ki tandange. Tegese len nyambut gawe iki dhewek iki pedhel ngono lho. Oh, Urung-urung wis do. Wah. Ora dong wis do kaya ngono. iki anu to, iki ramakmu apa? Injih niki Kula Pak. bapakipun. Weh. Apa? Derek nepangaken Iya. Bapak. Iya. Kula menika sampun kanca sae kaliyan ingkang Waduh. putra. Kok cengengesan Bapak. Kok diset aku? Lah kok njur nganti kaya Panjenengan keleres menapanipun kalian anak kula meniku? Kula keleres wetanipun. Kula kinten keleres pitung dinane. Sanes. Iya. Wah, iki kancamu. Nek petukan ning pasar donjo kae lho Pak. Iki bakul pasar sing jenenge Samblak kae to. Jenenge ngono ketika kok. Soblah, Pak. Mbak, kok ya soblah. Wong kok semono gedene. Wong sak gelem. Kula anake Ibu. Sampean anakipun ibu. Nggih. Wah, elok sanget kok mboten anake bapak sampean. Medal pundi nak anake Bapak? Oke medal mergi ngajengan riku rak saged to. Sae, Bapak. Wah, piye kowe kandha piye? Aku kuwi rak matur to sliramu Pak Dik Ben. Iya piye? Nek kuwi lho sik main masih iki rak Mbak Put wae. Lah iki mau Panjenengan ingkang nami Mbak Put. Inggih, Bapak. Ora Wis mringah banget. Ora cocok karo rupane. Teko-teko ngupak-ngupake ya, Bu. Wis Iya. pundi to kok mboten cocok? Siput menika rak keong to. Kula? Siput menika rak keong to. Ya dikeong iki ta, Pak. Inggih. Mila mboten klentu, Bapak rak sok anu remen darulam keong. Dadi pakan anu Pak. Males. Pakanane gondeng. Naminipun
put ngaten. Inggih. Ingkang kulino maesi temanten. Inggih, Iki Bapak. panyuwun kula benjing mulai maesi anak kula menika sampun mawi memes. Nggih, mawi bendo. Dadi men sigar sisan ya, Pak. Ora tegese iki kelainan ngono. Oh iya. Wonten diganti ya, Bu. Menika pancen sarana, namung kangge sarana kemawon. Ngaten. Inggih. Dados sampun menapa kelajeng dados kudangan. Menawi putra menawa dados Nek iso dipek karo mantu sing kula idam-idamke sing Inggih. cocok rupinipun menika. Inggih. Sesuk tak paesi nganggo bendo. Nang namung sarana iya, kemawon. iya. Sampun dipun plathokaken nggih. Menika namung dipun menapa engesaken Oh kemawon. iya. Menawi kober ingkang dipun plathok bapakipun kemawon. Nggih ampun, Mbak. Ya ben. Aku ora ndek bapak. Sesuk golek neh. Ah, golek bapak sing Menggo kok anyar ya, serana Pak. kok, Dik. Serana. Dewe nuwun anyar iki. Mlathok serana ki mek didumuk. Nah, ora Oh, meng tenan. mek didumuk ta. didumukke muk ngono wis. Muk. Aku wis lega ngono. Lega. Bu, nak iso aja nganggo bendu. Sesuk nganggo gorok wae. Nggo ngraji raimu sesuk. Ora apa-apa. Bapak iki ya duka. Nggih, Wah, kula seneng ya banget aku. sagah. Aku ya sago kok. Oh, nggih. Pak, Iki Pak. piye? Iki terus diusung apa? Diusung nang omahe dhewe. Iki lho diduduke potret iki lho, Pak. Aku ora ditinggali potret ta. Wah, malah niki Nyah. calon mantu kula menika wis ninggali potrek. Weh, Potrek. anu nilari. Gambare, Foto niku lho, gambar. gambare, Gambar. Pak. Niki rupine kaya ngene iki. Nggih. Niki rupane. Sampun di Pak. Oh, menika. Niki kula. Sanes. Sing Nun isore, sewu, isore. menika kok anu radi melet, Pak. Menika potrek ning karo ditekak ngaten tadi. Melet nggih. Sanes, oh mbok menawi sanes menika, Pak. Menika lho. Menika lho, Oh, Mbak. nggih. Ingkang menika lho. Menika. Oh, menika. Piyantunipun ngaten menika. Kok mangap gambare? Menika pancen Nggih. pancen tiyangipun menika ora gemblawah ngaten. Nek guyu raine mung ketok untu tok kabeh nggih. Bu, sing arep kepek ya iki apa piye, Bu? Iki menika mantu kula. Nggih, sajakipun anu Kok elok-elok iki. sugih waos nggih. Iki dipun serpi. Tindak enggal telat. Iki sampeyan ngaten mawon to, Mbak. Nggih. Menika temantenan menika Selasa ngajeng menika. Pramila panjenengan menawi kersa kula usung samenika. Loh. Lajeng Kula angkat samenika. Lajeng kula brukke. Lho, Ben Piye sisa ta, Pak, kowe iki? nyar kok. tegese iki tak usung tak aturi. Tindak rono. Tindak. Tak kira ki nang jenengan kan Panggilan bopong kula. iki kok kuat kira bapak iki. Boten. Le. Apa, Bu? Ora pangling ya. Kok aku mak Ora pangling to kowe? rak. Ya wis. Ya wis meneng wae. Menika Ora pangling. sampun. Menika mantu kula. Ingkang kula remen iki ngaten menika. Ya iki to calon manten. Iya mantu kula. Iki. Ning bapak sampun mantep nggih Mantep, kagungan mantep. mantu menika. Sampun. Iki. Kowe ya wis seneng ya, Dik ya. Nek sajane nggih anu kok, Mbak, kula niku ora patek seneng kok. Seneng. Nah, Iki bapak niku wong nggih, Kula kula mantep. ora seneng Nggih, sakjane. niki kula jupuk turune. Turune terus iki piye? Terus pundi? Mangke besok ndak kentekan wong sing kaya ngene iki. Kula uri-uri. Iya, milangel kok Pak, anu Iya. pados tiang kados katen. Iki menika tanyang nami manusia purba. Namung setunggal menika. Didawak-dawake Mboten panjenengan bibite. iki piye ta karepe iki ora dong iki? Manusia purba. Sok ngalem sok jegleke ngono iki piye ta sik tak karepe iki? Aku sakjane sengit. Akon. Wis kuwi telatenan ya nak ya. Karepmu iki piye aku ora ngerti Wis maksudmu lho, Pak. iki wis kowe iki wis kondo gelem ki ya kudu gelem, ora usah nyelaki Nek jan. sakjane aku ora gelem, nek sampean ngoyak-oyak terus iki piye karepmu iki piye ngono lho. Nek ora gelem ki apa kowe arep ngladeni aku rak ya cilaka aku. Ya mendine ya tak adeni ta Pak wong bapakne kok. Aku suwe-suwe bunek ketok laten-laten iki. Nggih menika ngaten nggih. Tak Pak. usung saiki. Mangke rumiyin Bapak, Iya. kula aturi sareh sawetawis. Mboten saged kula menengaken menawa sampun mempeng sanget. Wis ora iso dikapak-kapak niki. Mengke riyen, Pak, niki Sampun dipikir sing tenan. ngantos jojo bang mawinga-winga, Pak. Kula aturi sareh sampun. Mboten saged. Menika ngaten Sakniki Bapak. digatekke Pak ling ngendika Mbak. Kula badhe matur kalian Bapak lepat nyuwun pangapunten. Ih, mboten dados menapa. Nanging Bapak sampun kejoting penggalih, Pak. Mboten badhe kejot kula. Kejot niku napa to? Kaget. Kaget ngeten lho Pak. Aku urung ngerti enak. Menika ngaten istonipun ingkang badhe dados putra mantu panjenengan. Menika istonipun simah kula, Pak. Bojo sampean. Tok tok tok. Nggih ta Mbak. Malah rakane jenengan ta Mbak. Sampun ngantos Bapak ngasta keprak rumiyin, Pak.
Apa-apa. Aduh, semaput aku no. Kula aturi nyarahaken, Pak. Niki bapakku kula. Arep entek nyawane iki. nggih, Pak. Juga ke wedang. Dereng Njawi godhog mawon. niku, Pak. Dadak metu aku wegah. Menganjep kok dadak metu. Neng ngaten nggih, Pak. Aku golek roti cilik-cilik ya gelem aku. Engko sik to, Pak, jenengan iki kok Mangke rumiyin, mangke kula padosaken, mangke kula segah to. Dados menika bojo sampean aduh santosa nesu. Rencang kula. Rencang kula. Sinten ya? Santosa rencang kula. Oh, ngaten. Ingkang nate numbasaken roti cilik-cilik menika. Ning bapak ra nggih kersa to. Pengestunipun telas kathah. Waduh menika dados bojo sampe. Injih. pripun, Pak, sakniki jenengan. Durung kelakon. Sakniki des pundi, Ora Mbak? ngono, Dik ya. Pripun? Ora ngono. Ih. Menika bapak mesthinipun menawi mboten temtu kagungan damel mantu. Menika sing jenenge kena donekake pindhang wutah. Mongko bapak rak sampun kelajeng Nyebar undangan. Anjir. Masih bleter banget dalan riko. Lah inggih to. Iya, Menapa sebar. mboten riko bapak? Riko. Sakniki des pundi, Mbak? Lajeng calonipun Jenipun. menawi bapak menika ora sida ewuh mantu menika ya dikekke ngendi? Iya ta kagunganipun bapak nah. Nggih mboten, Pak. Nek gadan kula ya wis ben nang kene wae. Dadi mboten sang manggo greh-greh. Pramila menika, Pak. Ih. Kula nyaosi prisa kalian bapak ngemutaken. Ih. Kula aturi nglajengaken kemawon. Lajeng. Dados pundi, Mbak? Menapa? Woi, Mangke pun sedel mawon, Mbak. disedul piye kuwi? Kok disedul? Kesane. Omongan sedul ki apa? Jenenge iki dianu lho diganti ngene lho, Kuwi Pak. kok njur nganggo sedul barang. Kuwi ora ana jenab barang lho. Ngatur ta niki. Disedul. Sok diganti. Ah menika ngaten Ih. kemawon. Nuwun Semonggo iku panjenengan. Dipun lajengaken mangke kula ingkang ngiguhaken. Oh, nggih, Sampun. ngoten. Sak menika kula badhe menawa nderek kalian bapak. Ih. Kula wonten dalemipun bapak. Nggih, monggo. Mangke bapak ingkang tetep manggi kalian tamu-tamu ingkang sami rawuh. Oh, ngaten. Lajeng mangke mantenipun ngados pundi menika? Ah sampun mangke gampil, Pak. Ingkang Kula mesi nggih ingkang panjenengan? ikut. Inggih. Nggih tetep menika wau. Inggih, kula ingkang mesi. Sampun mangke gampil. Bapak sing Dadi bapak sida dadi manten iki. Ya wis ben ora Mbak. apa-apa. Yo piye kowe, Bu? Samenika panjenengan tindak wonten panggenan kula. Inggih, sampun tetep kula nderek kalian bapak. Le, kowe melu sisan. Nggih. Ayo. Monggo, Dik. Sisan Tenggen kula ngombyongi mangke, manten ya. Nggih. Monggo. Monggo, monggo. Menika griya kula. Oh, Sampun iya. genggeng. Lho, nira nggih mboten klentu dintenipun to, Pak? Mboten nggih menika Selasa menika. Oh, Wah, apik banget ya, Bu. Sae. wis dinten menika ugi. Monggo, Mbak, tindak mlebet, Mbak. Kula taruh Monggo. pi. Oh, iya. Rame. Sampun kula Babut kabeh. Oh, lejile. Sak menika kula kalian ingkang putra badhe wonten wingking rumiyin. Oh, ngaten. Nggih. Hah? Eh, Dek, Anak-anak Iki nang monggo, buri kan monggo, Mbak. Aku tak Yo melu nang mburi iki. ora, ngene monggo. Oh, menene buri lho, Lek. Le, Sampun standby. sapa? Standby. Oh, tegese wis Sampun siap. siap. Siap ditemokke. Nggih. Sandanganmu ya nganggo kuwi. Nggih. Lho, iki manten piye sesuk iki? Nggih. Kowe iki duwe sandangan ora to? Ada. Andi? Nggih, mangke dandan. Lho, ayo Andi. Nyambut. Teneng aku. Wis iki tekan titi wancine. Tegese ya dina iki jam iki kowe ditemokke. Kula wingi kesupen Piye? wonten mriki nyuwun pangapunten. Kula aturi Oh. nampi Lho, weh, kalih yuta. waduh.
sikilemu oleh ngendi. Antep to. No kricik sedoyo. Ayo senajan kricik nek genepe aku seneng nek ora mien aku tak tombok to. Nggih pun wilang. Kesuwen ya wis aku mongso burung ya iki pokoke aku wis percaya 2 yuta. Sampun dandan kula. Heeh, dandan. Nggih. Ikete iki Kangge sirah. ora diku nggon dengkul. Ayo iketi nggon sirah. Wah, iki ora sedeng ndekmu kegeden ngene. Apa dikeprase po ndasmu? Bek rada anu sik nggon mburi iki. Menawi pun cabimno ndasipun Bapak. Lho, anak ndasku pas karo iket iki. Ndasmu ki rada monyol mburi. Iki dikeprase po? Apa dibedat ikete? Cek mburi. Sampun derek. Ya bedat wae, ya mung sedel lho kok. Iki klambine iki. Nggih, matur. Malah Bapak sampun persiapan niku. Lho. Katresnanku sing tumuju nang kowe iki tanpa upama le. Keris. Wis tak sediani iki lho iki. Selopipun kalih. Arep nganggo papat po? Nah iki wis tak sediani. Jare iki, Ih, ya. ih. Wis dandan. Ono tamu sampun. Oh, tamu iso kae mula nang kene wae. Iki kowe calone bakal dipaesi. Tegese dipacak. Nah, iki aku wis ngundang juru paes sing bakal dandani kowe. Mesuk badhe pun paesi. Bab, kowe ora ya urung tau dadi manten. Derek. Wis kene di lingkuh jejer, Ih. ya. Lingkuh jejer kene. Ini kan? Heeh, ya iki bojo anu, Iya. bojomu wis tetan. Wis. Piye atimu? Ampun remen. Ah iya. Tegese mantep tenan. Pun. Aja nganti sok. Bapak aja mantep to gadah mantu kula to, Pak. Aku duwe mantuku kowe kuwi wis kaya tiban daru le. Wah tenan kuwi. Wis golek wong kaya kowe iki nganti tak olah-alik ngendi ora ana. Wis kapiken kabeh. Bapak kok dandan kok mboten dandan pun kados ngaten Bapak. Lah ya wong desa iki aku ora wis cukup ngene wae. Sing penting kira Jejer ngene. rajin utawa apik ngene iki. Ini jeng jejer jeng. Nah wis. Nggih, Mas. Wis kono do omong-omongan dhewe ya. Bapak. Antarane kowe karo bojomu ki do omong-omongan saisane. Kek. Panjenengan kok anteng to, Mas? Oi. Mbok ngendikan. Mantan ini ra kena ngomong-ngomongan. Gitu, Pak. Ayo kena ora apa-apa. Wis Mbok kono anu, Mas, kula didulang. mboten kok. Bandem-bandeman suruh no. Oh, engko ora sanggo suruh nganggo boto wae. Mek mlenyok. Ora apa-apa. Panjenengan kok rada renyah anggenipun. Seneng aku. Aku nampa suka kowe 2 juta ki ora tak tanjake tenan esuk. Wis. Udah omong-omongan. Piye, Jeng? Iki didulang Wis iki. seneng tenan to. Iki sambele. Kula nggih pun mantep kok, Mas. Oh, Lah Mas Jun pripun, Mas? wis padha mantepe iki seneng aku. Ya apike manune iki resepsi gak dibubarke wae yo. Lho kok Arep ngopo to kowe? Gak njuk istirahat to. Ayo dampet sik karang tamune iki. Iki acarane rung rampung apa njur kowe bablas mlebu rak ya saru. Wes. Lho. Kok kowe Lah. Kowe kok gelong apa? Piye? Ayo iki bojomu, anakku ya iki. Hah? Iki sapa ta? Hah? Kowe kok njur kaya Pripun ngono? kok guyu-guyu ta? kok Mas iso Jan? nang kene iki? Bu, kowe ora guyang-guyu. Kowe ora cengengesan. Hah? Neng kene iki neng omahe sapa? Kowe tak kongkon kekulak dagangan kok dadi sak senengmu dhewe. Kowe ora mulih-mulih iki jebul neng kene kowe duwe bojo meneh to? Heh? Yo, Wangsulan mantan ora labrakan. mung meneng wae. Dajar. Nek wis kaya ngono ki rumangsamu njur aku seneng. Duwite ora tok nggo kekulak, ora tok pasrahke aku, malah saiki tok nggo duwe bojo ngono apa? Aku ngongkon kowe kon duwe bojo meneh. Kowe nek wis jelek karo aku apa mestine? Aku pasrahno ning gone bapak. Aku lehno ning gone wong tuaku. Kowe ora mung dablek meneng wae. Niku Pak, pripun? Ya ben rusak sisih kok. Kowe ora meneng wae, Jun. Ngajar Hah? dadi tekon ki mula sing Kowe kok ngawur to nek urip ki? Heeh, kowe jeleh dumeh aku wis tuwa.
Maune ketok apa? Biyen ketok apa, Mas? Saiki ketok apa? Bareng saiki njuwowok kok Hah? di rumah. Kowe iki biyen gaweanmu apa, Mas? Ha, meng golek tegesan. Sapa sing kandha ora? Saiki kowe tak openi apik-apik dadi bojoku, gaweane meng ngitung dhuwit. Kowe saiki arep gegeden rumangsa, Ya, Bune, arep ninggal karo aku. Hah? Ngene wae. Saiki piye karepmu tak takoni? Piye karepmu? Ora meh grenengan. Kuwi omong apa kuwi? Omongan kaya ngono ki nadane wong ngemis kaya ngono kuwi. Kira-kira Hah? Iki kok mangkel ki ta? Aduh, Ah, Karepmu piye? nang untu e. Ayo ben. Rampal ya ben. Ya, gitu Pak kita. Saiki omong sing genah. saiki wis ora apak wae karane. Wong wis dudu Mbok coba saiki kowe mikir anakmu wis semene gedene iki. Piro boro kowe iki mikir? Anake wis gedhe, sok nek ndek bojo bakale piye? Ya, kuwi kleru Nek ngono. rabi bakale piye? Ora kok malah butuhmu dhewe, Jun. Heh? Kleruku ya nang kono kuwi. Kowe tak kapake saiki. Kandha kowe tak kapake saiki. Ya ngene Tak wae. tekak ning kene. Moh kaya wong e. Ben akeh wong. Wis kon jajake wae dadi kena awakmu. Nyen ngambil kamare nggih, Pak. Wes. Enggak apa. Kana standen. Iki arep ngapa iki tak Tujune ning kene iki ning nggone kancaku dhewe. Nek ora, hah? kowe iki Kowe mulak- tetep duwe bojo meneh njur aku ben kele-kele dhewe. Saiki Hah? saiki di Ben aku urip dhewe. Ya sing gedhe pangapuramu ya, Bune. Iki pancen tak nggo nyoba kowe kok. Nyoba, Nyoba apa nek upama tenan ya ambyar. nyoba. Sana dos pundi, Pak? Kula badhe nyuwun iku. Saiki bali wae ya. saiki ngene wae. Lemu bebojan ya sing apik meneh sebab kowe anakmu ya wis gedhe. Sebab nek kowe duwe lakon kaya ngono kuwi ndak nyontoni sing ora apik. Ha ya, Ora jane apik. jane ora apik tenan. Wes saiki Lah kowe upama kapok. anakku ki sida kelakon dadi bojo. Wis kapok tenan aku. Kuwi kaya ngono kuwi. Heh. Rahayune kula mboten purun, Tenan Mbak. kuwi. Tenan. Lemu kapok tenan. Wis iki Wis mertobat. Anu dite mang balik Pak. Ora iso nek dhuwit. Nek dhuwit ki ora balekke wis kebacut furkat Wis njur. kuwi ora dibalekke ora dadi ngopo wong sing salah ki ora kok bapak. Ning wong sekentis ya niki lek ngene akeh Arep tas iki. Mang. entis-entis kae ya kowe sing luput. Wis tak neke juru paes. Sak menika ngaten, Iya. Pak. Malah kula badhe matur kalian bapak. Iya. Gandeng kula sampun kelajeng nggadahi lelampahan kados katen, simah kula sak menika sampun tobat. Wis aku iso menging sapi saiki. Sampun mantun. Sak menika malah kula badhe nyuwun putra panjenengan, Pak. Lho, Lho, Tetep badhe kula suwun. terus pundi, Mbak? Kula angsalaken anak kula. seneng banget aku. Kowe aja mikir nggon pincang no. Yo. Kowe nek mancal malah tandes. Aku tuh dijodoke karo kuwi, mbake kuwi. Aku Aja njur wegah. Piye? Kuwi senajan pincang mung sikile no. aku wis duwe pacar dhewe, Pak. Pacar banyu apa? Pacarku dokter Andis tak ndani. Wah, Emak aku nek wis aja wong pincang. dhuwur-dhuwur. Ora iki meng Iki dinggo neruske nggone seduluran ya, nak ya. Senajan piye wae, wis iki lakonono. Ora apa-apa sebab Oh. tinimbangane kowe entuk bapakne rak ya lu entuk anake. Bapakne mau kaya Dracula, saiki anake pincang. Ora Ya kon apa-apa. ngakoni, Pak, aku. Wis. Ya wis manuk bapak Ora apa-apa, wae wis. Kowe wis seneng tenan karo anakku. Sampun remen, Pak. Ya. Anakku peken ya. Nggih ajeng nggih napa? Hah? Kan nggih napa? Ning kowe manut aku lho, Dik Pon. Ya kuwi Nek kowe seneng aku. Nggonen batur apa ora apa. Wis. Ya wis ya. Bu, Bune, kan wis saiki dadak ngene bojone lho. nggih. Wis Sudah dirembuk karo rumah. ngembuk anake saiki ngasuh nang nggon aku. Oh, Ya, nggih matur nuwun lho, golek Pak. dina sing apik. Nuwun pangapunten menawi wonten tepat kula, Pak.